Sapa sing lumaksana ana ing papan kene iki wis dadi panguwasa. Bajingan, Bolondol, bolo setan, bolo serempet ilu-ilu banas mati ngelek-ngelek balong nanda. Gak ngarani kuntilanak sundel bolong pewe gombel. Iya ngono kotal. Iki dina kowe ngono gak kelak marang getihing jalma sing lumaksana ana ing papan kene. Iki perengi repat kepanasan.
Aja nganti ana calma sing munggah ngene. Tak peduli sapa wae yen pancen wong iku nekat ngeroyoke. Yen wis lumpuh dene tak kelak wadane kokop gedhe. Wah, aku melok. Gombel melok kacamu ya timbalono sing bangsane padha karo kowe ampun siap kabeh wewe gombel iki samping wetan kirian pimpinane wewe sipit pun siap kabeh ono keroyokan sama bawangan sing mlebu ngene. Panggih ngentokaken dawuh. Wah, iya bangsane apa iki? Kula bangsane Gendruwo. Melu aku tumut. Ana kumpul karo kancamu saka bawongan mlebu kene gak gelaken. Boyo apa caramu gawe? Lumlehe anane jawa sing mlebu kene. Pun kuwate. Kula tumut nggih sapiatu kalih Pak Bos nggih kula ngetumut satu kali Pak Bos melok boro-boritan iwak lele kan iya boro-boro iwak lele Bang Anggur melok ae iya Bang Anggur melok ae lele wayang le lele sentang aku sing nyepet lele pak seneng aku kon ing sepak lele pu seneng aku kon sing empuk lele ruk saiki nggo ndukur wite jeruk ora kok Joko pangonan wah ojo lonceng laku ana jalma gaglak kokop kepiye
dok sapa ojo takon waktu lah takon nino ora gelem ha kon sapa dumeh wong sing awit ato dumeh wong sing gawe malugon aku tak lumaksana ing alam iki aku tak pengkata buangan Surabaya ora balik kok gelem ora gelem kudu balik kok gelem dipanok gak gelem dipanok gak dipang sisan korting dolo jadi apa yo lebur tanmo wasono dadi sulame pertiwi tak okok ketemu on Yono seni widang dalan Yono wayang ingsun Bambang Pasawan Yono kelir jagat dumati larapan ingsun Nogo Opase Yono Brajeko
ana drop jok sangga bawana arajek wesi blendong kencana mor ora ping kadya Bathara Surya yono kepiyah ing wingsun kayu cendana sari tutup dhuwur dadi soma cerita Buddha gelar jaman purba kala kadaraswana tegalipun Bita ingkang patut kangge pambukaning carita menika warnaning negari Indraprastha kadaton Kancanapura ingkang nebat negari ngaparta asmane wah eko adidasa purwa wah mangaranging wadah eko sawiji dasa 10 purwa wiwitan sasra Windraja Sapta Bawana sasra Sewu Windra Puben Raja Ratu Sapta Pitu Bawana araning jagat Kadyanto katatitaing dewa kasongan angkasa kasangga ing pertiwi kapit samudra kata ingkang sawi anggana laras upadi sewu negari boten angsal 100 ngolati 100 boten badhe antuk sadosa Kadyanto kata para raja kobong Jagatrat sepramudita ngolakana pawengkon angsala kalih negari Wiwara
ananging pernatanipun boten kadya ing negari Ngamarta asmane Bongker pasir lo benawi Bongker to araning gunung pasir wedi lono benawi benawan tondone kari among ora papan pasamodran angsal siti tanah tabon kelebet panjang kunjung panjang dawa potapane pun jumluhur kawibawane kalapa saking pintu negari nastan Ngamarta kinebataken negari ingkang gemah aripah jinawi tata tentrem Kertaharja menapa to kandha kaman buktine kalamun Ngamarta sinebutaken negari ingkang arja para among tani kang sami nara kismate wong tani kang sami ngolah lemah pukul kang oleh tetangga di agenging pamedal bumi ingkang sami lumpuh sami rinabuk ben cocokaken dening aliraning tirta pamraja nganti ana sifat kawula kang kurang sanjang pangandhe rambataning palwaga prasmaning widodari ana endanging priyayi wadon ana paraping ranca pandhita ingkang paling asma ganteng paling jejuluk posisi kok ingkang hamet kuwi bawaning rating negari Ngamarta menika putra Prabu Pandhawana patutan dening Dewi Kunti Nalibrata panjenenganipun ingkang kekasih Bambang Wijumangka Dharma Kusuma jejuluk Prabu Puntadewa asmane dasar Prabu Puntadewa Nalendra ingkang berbudi gawa laksana ngambek Ngaparta miguna anak guna kendhek gunaning Jarmaliya ateges ratu ingkang andhap boten ati kumpul-kumpul nggih dhateng kaungkulan netepi darmaning Nalendra remen ngayomi nggih mayungi dhateng para kawula dasih usadane ingkang sakit mulyakaken ingkang pejah paring sandang dhateng ingkang kecitrangan paring bobot dhateng ingkang sami keluwen dasar watak sabar kesyukuran saking sabare Prabu Puntadewa nganti putih sak geti-geti dasar mugi ngriku Prabu Puntadewa titise Ratu Hastina Subanirata mawa jimat kalima sada kangge katentremaning negari Ngamarta kocap ingkang pinarak wonten sakandhaping siti nginggil sila marikelu suku Ngapurancak Jaga Sumalungka Yangkala Jenting Pratiwi panjenenganipun ingkang kinarya penengahing Pandhawa nggih Raden Permadi nggih Raden Janaka nggih Raden Harjuna satriya ing Madupara kanganing Raden Harjuna ingkang cangcut taliwondo tanpa pamrih anggenipun badhe katribawaning negari kinarya bentengi praja
Lah dene kanthi ngalak wonten ngarsaning Sang Prabu lenggah sujajar cemane kuripan. Iki nek kali Diwarawati Sri Narendra Bathara Kresna nggih Prabu Kresna Raden Narayana kelairan. Wonten kanthil ingkang pinarak wonten pungkuring Bathara Kresna kepatihaning praja Ngamartawati tambah gandeng. Para mantri bupati kawula alit samboya sami derek Sulawi para rupanya. Yana salokaning wong wayang pinarung swaraning para pratangga suaraning para marangga mangayona bojana angiring setaning awarga sangkana samyo
sumiwi monggeng ayo mayo dayo suaraning prawarga sadaya Senewa tinetesan madu aromanis tinetesan madu aromanis legi lawan goreng andadosaken bingan wonten sakebetipun penggalih kula dupi amuningan dhateng gelaripun para warga Santana ingkang ugi kapimen dening para nayakaning praja kapandhekanan dening kepatianipun negari Ngamarta pati tambah gagem padhang raosipun penggalih asrep raosipun salira pindha siniram tirta sawindu duh Koko Prabu boten kalangkung paduka Koko Prabu ingkang tebih saking negari Diwarawati Cumandha wonten pasiwakan agung negari Ngamarta ngriki punapa kanthi kabasuken perang cobi ampun amdadosaken rekuh pekewuh pilih paduka kanthi rahayu kula aturi paring pangandikan Puri paduka pun Kuntadewa ngaturaken sungkem pangabekti kula mugi katur sadhaping pepodo Koko Prabu jagat Dewa Bathara to jagat mangestu para nuwun sewu Yayaji kula nggih nderek bingah dening napa Yayi Kuntadewa ngrumaosi padhang ing penggalih asrep mungguing sangka karana padhangipun negari Ngamarta ingkang katelah dening sagum para warga Santana ingkang samya seda dening dipun pandhekaning kepatianing Praja Pati tambah gagem kula nggih nderek abyor mungguing penggalih amirsani padhang pagelaran lah dening ingkang raka saking negari Diwarawati cumandha negari Ngamarta mriki pinayoman saking pengayomanipun Gusti ingkang wajiban kasembah rinten dalu kanthi kabasuken boten wonten alangan sejogo napa-napa nanging Yayi Kuntadewa nuwun sewu Yayi raosipun kok janggal sanget kula raosaken ing penggalih menawi panjenenganipun Yayi Kuntadewa menika ngaturaken sugeng pangabekti dhateng ingkang napa panjenengan menika nalendra Yayi pramila saking menika kula aturi Yayi Kuntadewa niji kawontenan ing kahanan keprabon kuwi gadosipun Yayi Kuntadewa punapa kanthi kabasuken nggihipun ngrenggani negari Ngamarta Yayi. Duh Koko Prabu sewu-sewu lepatipun wuri panjenenganipun Kuntadewa werek.
dadosaken binaipun ingkang rayi bilih paduka kanthi rahayu tebih saking Diwarawati kanthi negari Ngamarta. Puri paduka Kuntadewa renggane negari Ngamarta wasi raja datal wonten reka pekewu kanthi rahayu Koko Prabu. Ananging ingkang manapa kula ngaturaken sungkem pangabekti kok kados-kadosa katampik dening Koko Prabu. Kamangka kula menika kapitan sederekanen Najanta Nalendra. Pramila saking menika kula suwun jenenganipun Kakang Nalendra paringa pangestu dhateng Puri Paduka pun Kuntadewa. Hanampi bekti kula ingkang sampun konjuk dhateng Paduka Kakang Nalendra. Puniki dawa sesami-sami ya dawa sesami-sami. Nanging kejawi saking menika panjenenganipun Yayi Kuntadewa bilih sampun kanthi wilujeng boten wonten alangan napa-napa raosin penggalih padhang bumiwang kadya padhanging swasana kedaton. Kula suwun sareh ingkang raka badhe katuri pambagya dhateng Si Adi Janaka ingkang mugi derek maglar wonten kasuwatan. Puniki Koko Prabu dipun sekecakaken anggenipun ansung pambagya. Kawula nun Koko Prabu. Oh, Yayi Dimas kadangipun Kakang Janaka. Padhang pandulunipun Kakang bareng pagelaran negara Ngamarta ana sebane Si Adi Janaka. Yayi kaite Janaka aja kronceng laku aja kaya bocah cilik nggone ngaturi pambagya marang dulur tuwa kang lagi. Sebo kula kanane Adi Janaka kepenak anggone ansung pambagya. Anjra ingkang Puspitwarum kasih sangrana ambrek pun pangapunten Kakang dening napa Wuri Paduka pun Arjuna derek ansung pambagya wale-wale napa tumrapipun ingkang rayipun Arya Janaka tebih saking Madukara kanthi wonten pagelaran agung Kancanapura boten wonten alangan sejuga aros bintang kula ingkang tanpa kanyana nampi sebaripun Koko Prabu ing Diwarawati. Pramila saking menika Kakang Wuri Paduka pun Arjuna ngaturaken sungkem pangabekti kula mugi konjuk sahandhapipun. Yen Si Adi Janaka sing ngaturaken sungkem marang denipun Kakang tak tampa. Janaka jamake jeneng satriya. Si Adi Janaka ya jeneng wong anom sowan ngarsaning jeneng Wili Sepuh ya. Keluputane Si Adi pun Kakang wenehi pangapura dening Si Adi Janaka kanthi kabasuken dadekno sukul dawaning kalbingsun.
pangabekti si Adi tak trimo gak liwat pangestuling pun kakang yo tampan ono puniki matur nuwun kanthi sanget Koko Prabu pangestu panjenengan lumesaka wonten jasanipun para raga kula mijiretna menapa arep kumala rema sayuta lubiting kolang kalih bebasan gede ana satetes dadi ana dalem sampal dadi jejimat dalem paribe Koko Prabu Janaka puniki arek sawetara yo kasihan Koko Prabu garwane si Adi adikku Brontojaya lak padha waras sih kanthi kabasuke ya syukur nuwun sewu kakang malah kentun salam dhateng Mbak Ayu kula ketiga Setya Bama Rukmini Jembawati kanthi kabasuken ki Koko Prabu ora malangan sawiji apa-apa ya ini Mbak Yumara telung prakara Setya Bama Rukmini Jembawati kabeh padha rahayu iki syukur bakti dadosaken bintahipun kalbu ingkang tanpa anyana Janaka arek puniki nuwun sewu ya Yaji anjere ingkang kaping kalih kula badhe nuwun pirsa dhateng Paduka Yaji babagan ingkang raka sebawa wonten kedaton negari Ngamarta adatipun ingkang sampun kelampahan kula tingali Yaji menika greteh supeh padang pasuryanipun muncar cahya uncarane ning napa wekdal menika Yayi Kuntadewa ing kelenggahan iki kula tingali kok surem kados-kados wonten pakunek-unek ing slebeting kalbu cobi Yayi napa ingkang dados karunane penggalih pun sedika dawuh dalem Yasteng makyane Sangoto tangan diko Mangkono Prabu Puntadewa kasil sami kasilir sami tekan nalih nuwun sewu kakang nyuwun pangapunten ingkang ageng puri panjenenganipun Kuntadewa ing dinten kelenggahan menika boten kersa ngendika setembunga sasat peteng ing panggalih peteng ing pandulu mila limrah menawi panjenenganipun Kakang Nalendra amawas dhateng puri panjenenganipun Kuntadewa ketingalipun kirang muncal mungguing cahya karana ingkang kula pikiraken boten wonten malih namung kejawi kedaton Ngamarta dereng jantep kadang kula Pandhawa Prabu yateng reres sang notar songandeko sang notar songandeko panggilin Yayi Ji nuwun sewu Yayi
dados panjenenganipun Kyai Puntadewa panglong ing pepolatan wonten darunaning penggalih menika karana mikir menawi ngamarta Pandhawa boten pepak. Lho nggih. Adi Sena boten wonten Kakang Nalendra. Oh, layak nggenipun nenong kok mese. Boten dados napa, boten dados napa. Prah kemawon limrah kemawon. Adi Werkudara Koko Prabu montik saking pelenggahan dalam kajeksan punapa montik saking pelenggahan dalam kasatriyan sampun tigang perwatangan menika boten ngedaton Koko Prabu dhateng pundi Adi Werkudara punapa wonten sisikipun penggalih kaliyan ingkang rayipun Puntadewa pramila saking menika kula boten saged mikir perkawis Adi Sena mila ing wuri kelenggahan menika kleresan panjenengan sampun rawuh wonten negari Ngamarta kula badhe nyuwun pamit aniliki dhateng Adi Werkudara dhateng wisma kajeksan punapa dening wisma kasatriyan Koko Prabu menawi kula mangke ingkang lepat kersane kula badhe pasrah kaliyan Adi Werkudara Kakang Nalendra Panggih Kyai Puntadewa menika Nalendra, Kyai Puntadewa menika ratu kathah Punggawa Raja. Kathah para putra-putra Pandhawa kenging menapa kok panjenengan piyambak ingkang badhe jumangkat. Kirang mengku kawibawan Yai, ing pundi wibawane Prabu Puntadewa Ratu Ngamarta. Dipun wastani ratu ingkang Paskita Nalendra ingkang berbudi bawa leksana. Pramila ya. Panjenengan kula suwun sareng kemawon wonten ing kelenggahan. Ingkang raka mangke ingkang badhe miliki kanalipun Adi Werkudara. Kula aturi engken Kyai Puntadewa pekawis Adi Sena. Muntikipun Adi Sena menika mboten sepindah kaping kalih, kaping 3 mboten pun kaping. Adi Werkudara menawi sampun muntik dipun suwun mangsul nggih mboten pun. Adi Werkudara sampun kagungan pemanggih napa ingkang dipun kersakaken dipun penggako ingkang kados pundi nggih mboten saged. Sampun wonten sesebatan Adi Sena menika watek kaku bodho ukal. Yen pinuju kaku Pak dipun lemesaken mboten pinang kakune kados ukilan. Ning yen pinuju lemes kados tali kuwi Adi Werkudara. Panjenengan lak enget druk nalika wonten kandha Dewa Ruci. Sampun cetha menawi Adi Sena menika dipun jlomprongaken kaliyan Pendhita Drona ning menapa dipun penggak mboten kenging dipun paringi wewarah maneka warna dipun tuladhakaken napa mawon ning nyatane Adi Bratasena nggih boten saged dipun penggak panggah dipun lajengaken anggenipun netepi dawuhing jeneng guru ning nyatane Adi Werkudara pitangkute nggih sae-sae mawon. Pramila saking menika ampun estu-estu nggih mikir Adi Werkudara Yai mangke ingkang raka ingkang tanggung jawab. Dasaripun Prabu Kresna menika minangka Niwara Lir Kantaka. Tegese Niwara dalang Kantaka wayang. Pandhawa wayange Bathara Kresna dalange. Kula menawi kula kasebat dalang boten saged nentremaken wayang tanpa guna kula kajibahaken dening dewa kinarya panentreming raja ingkang kasinungan wis manitis ing riku nggih kinarya panentreming jagat. Duh Koko Prabu syukur bagi pebjo kumayangan jumlah sinungsung sari menawi kadosa makaten kula pasrah dhateng paduka Kakang Nalendra. Kuliki nanging Kyai Puntadewa kula aturi kanthi wastita. Sakumpami Kyai Puntadewa mangke anggenipun rawang Adi Werkudara
ketinggal gamblang saking jejering yen paduka ngeningaken griya monggo Yayaji ngrencangi kanthi sarana halus anggenipun lumampah kirangane napa Yai Kuntadewa ngestokaken dawuh paduka Kakang Nalendra Janaka kula wonten dawuh Koko Prabu si Adi melu cangcut kaliwon daya Yai Raka para kang tuwa ya Adi Werkudara ing dawa Bali Pagelaran maglar kaya dening wingi uni Arjuna ben katon uncar kapribawaning raja Ngamarta kasinggihan dawuh dalem Koko Prabu pangestunipun ingkang kula pundi Kakang Nalendra Yai Janaka kula nderek dhateng paduka dhateng pundi sangkan paduka dhateng pundi parang paduka anggenipun ngolati Kakang Werkudara kula pamarta adol-adol rumon uga rumon pamarta sangka centak bakul kang sinambiwara sinambi lumaksana etung-etung ing gunung engko bisa ketemu marang Adi Werkudara Janaka Kocapa dening ngantos paripurna anggenipun imbal wacana ugi dereng ngantos jumangkah kananing Prabu Kresnarjuna ingkang kala wau sampun kacarita badhe ngolati Sang Harya Werkudara sakalika sampun ketaru gegering tamtama kang selagi jogo Ewang kanca Sumiyakya minggir aja minggir sedikit ya miyak sedikit wene ana dalan cok iki rupane ana jayuh kuwi Yaya wene ana dalan ben klebu Pasilakan mumpung bendaraku isih magelar ing kursi kedaton yo sinten to ingkang yogya tampunda Kanjeng Suwetranangan Baumancik Bandul Binatroko aku Mijil Depok pertapan Tirta Kedasat muridipun Sumareksi Begawan Marutadewa senabat Krida Manggala nyerepeh minggah kedaton lumiyating saliranyo Janaka ana dayu paten wis ada ambet Gusti ambet Nuwun sewu kula niki Caraka Dun badhe sowan asalipun Gusti kula Nalendra negari Ngamarta abit ambit sewu Dun ambit Gusti ambit Gusti ugi sapa kok ana satriya tanpa kecolok mengandung narsaning wae iki Nuwun sewu kula tanpa paring kabar nyuwun nuwun pamun kula iki Caraka
kula utusan saking Lempong Pertama Tirta Kedasan napa leres menika negal lari Ngamarta ora luput salenihan saka Nuwun sewu kula pati matur dhateng paduka Gusti kula maring kula negari Ngamarta lungguh dhisik sing kepenak satriya wah inggih nggih wonten dawuh kuwi wadah wadya Ngamarta betoke yo rempuk wadya Ngamarta nuwun sewu Gusti amit amit kula niki menawi lenggah dosekan boten tiyang ongkep Gusti nuwun sewu kula aturi panjenengan mundur sekedhik mundur sekedhik area sama iki apik sewu nuwun sewu Kuwi paspor iya ya iku bos sing kepenak wau to sampun jinarita menawi ingkang amarah sowan wonten negari Ngamarta utusan Rijel Dempok Pertapan Tirta Kedasan muridipun Sumaneksi Begawan Maruta Dewa inggih menika ingkang kekasus sinabat Kridha Manggala dasar watak-watak angkara murka kadya sipating pendhita sabrang sinabat Kridha Manggala nggih pengayun ngarsane Narendra ngedhukaken kalumitane sugih sumangkean watek angkara murka nyimpang saking unggah-ungguh boten netepi teka sira nggih mengayon lenggahipun metingkrang suku kanan ngeter suku kene opat karpet indra buntute naga kapak angin ananging kanthi sabar kananipun Kuntadewa paring pambagya dhateng utusan Tirta Kedasan sedya rupa
manggo-manggo dhisik kepenak anggoning sunerupakan kok durung suwe tanpa sangkan tanpa parang ya ora paling kecolok babar pisan sapa iki satriya kang dadi dosa nanamu ana neran kapineran kokor tino kolan tracet numpak omahan oneng-oneng kerja tetek tali ning jalmu oneng-oneng kerja tetek tali ning jalmu wah nyuwun ngapunten lepat kula karana kula sowan dhateng ngarsa dalem Gusti Prabu tanpa paring cecolok mboten paring kabar babar sepindah kula wong salangsul kula nyuwun ngapunten lah dene kula niki putusan kula niki dutangipun Gusti Rama Panembahan kula wonten Depok Pertapan Tirta Kedasar dene sowan dhateng negari Ngamarta mila napa leres niki ingkang dipun wastani negari Ngamarta Gusti la ingkang jumeneng Narendra menika Gusti kula Prabu Puntadewa ora luput samendang pinarasasa menawi ngaten boten kalang kabut Gusti kula madosi negari Ngamarta iki kula niki muridipun Kanjeng Rama Guru kula nggih Rama Panembahan kula wonten Depok Tirta Kedasar menika ingkang weparat Rama Begawan Marutodewa lah dene kula niki ingkang kekasih sekabat Krida Manggoro nuwun sewu kula badhe ngaturaken awala wiwaha serat layang dhateng paduka Gusti kula Prabu dadi kanan sira iki utusan saka Depok Pertapan Tirta Kedasar iki boten lepat banjur ngaturna surat ngaturna wiwaha apa sing dadi isine surat iku mang mara gageke tak tampanane lho sewu layang menika mboten wujud kertas mboten wujud tulisan ananging wujud lati kula piyambak ana layang kok wujud ilat apa kanan siramu melet banjur tak waca lho sewu ateges wonten ingkang saged maos kejawi namung kula piyambak yen ngono ya ndang kandhak marang ingsun wah iki kula niki persasat ketiban lajeng gawe kedawan kajeng lakar mundi dawuh saking Rama Panembahan Marutodewa dene sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun Werkudara nggih penenggok Pandhawa ingkang asma Bratasena karwana Depok Pertapan Tirta Kedasar niki prasasat nemahi wahaya ingkang ageng ingkang pagebluk mayang warbasan injing wonten tiyang sakit sonten pejah sonten sakit injing sedo Rama Panembahan menika antuk wangsitipun Jawata saged paluya jati temanrama wontenipun Depok Pertapan menawi dipun tumbali dening penenggok Pandhawa Arya Werkudara nggih Bratasena kula saking menika Gusti sewu kula suwun Bratasena kula suwun penenggok Pandhawa kula payung dhateng Depok Pertapan Tirta Kedasar angsal napa mboten angsal kantenane mboten angsal nggih kantenane Gusti monggo dadi
durung antuk jawaban kang nyata sangka kanan ingsun kok dadak sarwa kantenane iku padha karo ngrudha paripeksa iki lho kira saking menika menawi angsal badhe kula boyong dinten iki nggih sakniki nanging menawi boten angsal kula suwun sisan korke njono jati apa iki kula aturi njeparaken papan niataken benteng negari Ngamarta badhe kula tebang tebu bata roboh kula dadosaken banjir getih negari Ngamarta dan wonten dawuh kaya ngapa yayi sifat kang kaya ngene Kakang Narendra terus pundi Kakang Narendra kados pundi kakang punapa panjenengan sampun mangertos midhanget napa ingkang dados kersanipun menika satriya Yayaji kinen ngantos kiwawa wonten alun-alun mangke dipun pretang Bojewu panjenengan menika angsal napa mboten Gusti dereng dipun jawab panggapun jenengan gumerep beyek wawancana kiambek kalian punggawa-punggawa angsal apa boten Gun pindah malih menawi boten angsal kanten malih perkara ora Kudara iya Bratasena ndak lilani Surabaya iku durung iso jawab kepara iki dina metuwa dhisik ana ing alun-alun lamun to kanan sira wis kanthi ana ing alun-alun suwene seprapat jam tak rene keputusan napa leres ora bakal selak kanan ingsun ora bakal goroh kanan Ratu Ngamarta wah iki bangga besar nyuwun pamit lho kula tenggo wonten alun-alun ing dalem seprapat jam ayo menawi mangke panjenengan boten nedahaken kawicaksanan panjenengan wah sisan Korkinjana Jatyapaya lembur tanpa wasana sara amuk kula wonten negari Ngamarta iya matur bisik panjenengan lilani kula sirenakni satriya ingkang murang tata menika kula arep dhisik samubarang iki ditata sing apik dijun sarana becik ya kenek-kenek ae Arjuna nudulna kaprawirane nyirnakno angkara murkaning dipetung ya yen satriya iku mangijen yen akeh punggawane banjur yen ana gak trimane Begawan Marutadewa saupama si Adi gawe kapitunaning satriya iku mang terus kaya ngopo kok jenenge Begawan
Marutadewa iku wong pendhita kang wis niluhung kebek elmune nandhingi marang sekaing musuh ora katik nganggo tumandang ing gawe mung cukup meneng kelakon dadi bebayane musuh ilingana ngamarta mung ana Adi Arjuna lan para putra-putra Rakapara minangka kekuwataning raja bebalungane Pandhawa wis muntik sangka negara ora ing ngamarta lajeng dos pundi sik arek dhisik larana dhisik atimu dukno dhisik kolumu titik dukno titik aja ngegas kaya wong sing angkara ngono iki pun pangapunten lajeng sak mangke kados pundi arep sampun Kyai Haji wonten dawuh ora Bu sekecangipun sumangga Kyai Haji jengkar sae ketanipun ingkang Rapa di Janaka warang dening kepatihan raja mangke ingkang tumandang kangge bengkasi angkara murka dados katentremanipun negari mirasugi damel wangsulipun Adiwerkudara ingkang muntik nuling kinrawi kados ngaten sumangga kula panjenengan dherekaken ambujana wonten kedaton ingkang mandhap sanggar pamuju Yayi Janaka sabarya Yayi derekno dhisik kananing pun kakang ayo padha kanthi ana ing sanggar pamujan ing kono mangko nyuwun pangayoman ingkang angkara jagat kanggo katentreman nagara Munu Janaka ngesturaken dawuh Prabu sumangga mumpung dereng kruwinan dinten taliwang kinjang dadak ngantos manapa kula pangandikanipun sang nata negari Ngamarta jengkar keprabon satindak kali tindak jangkep tetung tindak nilaraken kedaton kedatula iya
Sang mata negari Ngamarta sampun kancing wonten ing sanggar pamuja brata ingkang mangke ngenengaken sumawur haningaken ing Salabawa ngeningaken tuhuning cipta pandherika Radyabala yen pandhekane wektu tambak gandeng ingkang ngiring dhateng alampahipun Sang Prabu Kresna Arjuna kanggene para putra-putra negari Ngamarta Sadaya wating griyak pating griyuk jumangkah anggenipun cancut taliwondo gumuruh ing madyaning alun-alun negari Ngamarta injing bidal umur ing permati ya ngopeni sapucake wogel soroting surya soroting mega nembus ing gunung-gunung kumul ing wadyabala ing jronaga sini tanpa jampo yekti ingkang jengkar saking Singgasana Prabu Negari Ngamarta wau sampun sinarita Prabu Kuntadewa kanjeng ing sanggar wamujan lukare Busana Prabu rasuk busana kapagitan pati griyak pati griyuk Wadyabala ing yabaning raja ana kumriki kendali guladake kreta ngene kurunggung ana jidori nampa Wadyabala pati jredar pati jredul sesarengan bendho sekar delima kaya sigar-sigara benawaning asta dasar kawula datanate mambet gandaning Sendhawa mambet gandaning Sendhawa sepindhah gregep pindha ampiak pinuju Nirbaganta pindha kaya ampiak malang tinebati kepuk gantar arane watang kaya dening malang dikepuk karo watang pating pencolot pating lebet kadya sela blakiti sela watu blakiti semput kaya dene semut metu saka sela-selaning watu golong-golong etan golong-golong wula ana kawula mati Bandara ana Bandaramu kaya kawula etan kali padha mancolot menyang kulone kali mati Bandara kobong ketingal watu disebut pandene Bandara ler kali iki mancolot dhateng kidule kali mati kawula jambene pinangku maksana madyaning alun-alun Wadyabala pating pancolot pating bleber mengkasing angkara murka netepi karya pating pancolot kaya dening gabah ingkang piwujudan indri
Thank you.